nganti bingung nok rasane. Yo yo ora popo. Kabeh mengko rak mlaku tekan paripurna yo no. Iya. Matur sembah nuwun kagem menjenengan Bapak Lurah. Yo Pak Momon yo sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe ana ing adicara gelar budaya rakyat ana ing kelangkapan kene. Yo matur sembah nuwun. Iki papane pancen digawe beda mergo sing ngersake warga saka kelangkapan kene no. Yo lan penjane Pak Momon mudharane apa dadi panuwuning para masyarakat nimbali karo awake dhewe sinambi panjenengane wis purna tugas. Yo purna tugas e wa semono. Nek isih dikersake dening para warga masyarakat panjenengane tetep siap sedia minangka dadi pamomonging para warga masyarakat lan pepayunging para warga masyarakat lenggah minangka kepala desa. Yo lenggah minangka kepala desa meneh ngono ya Mak. Yo lah saiki ya sembangane golek sing liyane engko memilih kucing dalam karung malah entuk kucing buriken malah. Yo wis opanane wae diteruske wae ana dasare ya penjalane pembangunane ya apik iso gawe rukun masyarakat. Yo nek ming sak periode mengko iso diteruske meneh rong periode bakale disane apik bakale disane becik ya no. Yo pancen yo ngono ya Mak. Iya yo diaturake ngono ya. Heeh mau awan ngebel karo aku nek neng nggon banner pancen lakone Wahyu Senopati. Iya wis di luar kepala kuwi no. Ning bareng tekan kene kok kaya diubak-ubak sirahku mergane lakon kok dobel iki lho. Dobel piye? Mengki lakone ganti Agung Gugat Antarja Ngajar Durna. Lho piye? Modar kuwi. Iya. Lah wis tau gawe to Bagong Gugat. Wis jejer pisan kayangan ning anjuk Durna Ruantasena kepiye engko nek ditagih ro Pak Mama? Iya. Gawe neh. Iya. Ya wis ora apa-apa neng kene ling gawe. Neng kene ling gawe no. Iya. Ora karo mlaku ya Mak. Heeh. Nek ora karo mlaku ndak malah ngrekoso. Engko nek nganti ora gek. Ayo bintang tamune gak ditokke. Mantul ora. Penonton nek ana Mas Bagong rak keras to. Pokoke ana mong. Ayo lali janjine. Monggo nganggo bandem lho. Ha iya. Ya sabar Mas, sabar. Wedan, wedan iki gedhe banget iki. Nangis nang panggung ngarep dhewe. Ya nang cedhak panggung wae ngarep dhewe. Ayo, yo. Ayo, Apri mana Apri? Yo, yo. Monggo Mbak Apri katuran selak diarep-arep penonton sing anarkis. Gon gek nganu karo Mbak Mimin monggo. Klintong klintong numpak andong mabel klingklong. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cange. Sugeng dalu Mbak Apri Mbak Mimin. Wilujeng dalu Mak Cange. Kepanggih malih. Piye lek rasane atimu? Ya seneng to ketemu kanca-kanca warga laras to. Senajan to rada rempu-rempu awake ning bareng ketemu kanca-kanca warga. Dadi semangat. Kaya pulih otot bebayuku kok nah. Carane wong manak ngono ki langsung beger meneh ngono lho nah. Beger ki apa to? Maksudnya langsung ora ngrasake lara mergo ketemu kanca-kanca ki dadi lan dadi tambane. Luwe-luwe ketemu Pak Lurah margo luwe. Nggih Pak Lurah. Sampeyan wae ora wis diancam kon tekan gara-gara to.
Nggih, biasa wae le guyu ki. Mbak Mimin blah pripun engko nek kesuken ya kula konangan wadine no nek bengi rada raketok nek esuk ya ketok banget to Mas ketok lanange no. Ora apa-apa ya. Pak Lurah niku wadi kula lho, Pak. Mboten apa-apa Mbak Mimin. Nggih, insyaallah mangke. Are esuk-esukan kok. Wis esukan sapa? Ya sing ngersake to karo Mas aku. Nggih, rencana mau ki wis Pak Lurah ngendika karo aku. Nggih. Mengke Pak Sunarto, Pak Mobrot kok Pak Momon. Pak Mobrot. Aku ki ngeling-eling nganu apa jenenge parapane Pak Lurah ki Pak Mobrot. Ya, Pak Sunaryo. Ya, mau ngendika monggo go goro-goro terus engko nek iso tak candhete nggo bancakan sing bubari tendo. Nggih mboten. Arep trambul kowe lek. Nggih ning mengke nyuwun ngapunten iki rayi kula rada mboten sekeca badanipun. Mengke digarap alus mawon nggih niki. Mengke aja nggih gradakan kula mawon nggih. Sing kuwi rasa kono omong kuwi sabar sabar Mas Bagong sabar. Iya lah. Mas Bagong niku teng pundi to kok isih bengok ae. Kok nek sing ngomong aku kok jek sajak ra reno iki ngopo ngono lho aku bumbu. Napa sing ampri nggih ndorong tasin nggih. Hooh. Niku lek ngendika Doronto Seno Mas Bagong lek nonton kali Doronto Seno. Lah nggih. Kok yang Doronto Seno iki kok ndelik bar yo ngerti wong ayu ya. Wis rasa digagasih Doronto Seno nduk sing penting bakune ndongake warga. Warga Klaci. Klaci. Heeh, Klaci. Nggih. Menika wonten kathah nawala Mbak Apri. Nggih. Yo. Nyuwun lagu Gubuk Asmara Podang Kuning. Salam Pak Lurah Margo Luwe, salam sedaya warga Klaci. Oh iya, persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan grosir Fajar Group, Bapak Haji Saidi lan Ibu Hajah Tinem. Pak Haji Saidi, matur nuwun. Sampun Pak Saidi. Wonten malih? Wonten malih. Sugeng dalu kula saking jasa tour travel Natural Trip Jogja. Klaci satu Margolwe segan lima nyuwun lagu Kembang Rawe. Bagi sing disuwuni ora mangkat sapa. Sing disuwun nyekar Mbak Lian ora ana iki. Ya lagi ngasuk. Monggo dipun aturaken. Dadi mau ana nek. Sing dina sak kampune sak titahe rasah dipeksa ya. Nembe sakit to? Mboten jane niku ming kas kekeselen ngitung duit sumbangan. Wong itu duit sumbangan pripun? Wiki parti gawe to ngene apri. Oh, parti gawe niku malah bati vario barang iki wong ndek gawe kok bati aku yang ngono iki. Jane tamune iki tok suguh apa to pri? Ora tak angsul. Ya ora nulat Pak Seno ngono lho, kelingan ra Pak Seno kan ndek gawe kaya ngono. Kok regenge kaya ngono ya mesot ana sing nyela lho. Nek aku ya ora nyela ya mung ngelingke sesuk meneh nek kau kan kerso mantu aja dibaleni lelakon sing wis kawuri aku ngono kuwi. Lelakon piye maksude? Kae bati mobil e wae anu digawe kae Pak Sina. Mobil nabrak cengelmu kuwi. Lah nek mboten ta Pak? Oh, ora kok. Tati ning ngapusi kowe. Kowe sing aneh aku lho. Golek bola lho kuwi lho. Mbok nek barang ora fakta ya ora ngono ki isen to aku ndarani nganu mak Pak Sena. Pak Sena wingi wayangan kok malah bati mobil. Ngawur. Tumbak cucukan. Apa sing ngomong ora? Niku ora bati mobil. Lah apa? Lemah. Malah. Ngaturaken Gubuk Asmara kemawon nggih. Leres monggo dipun aturaken. Ya. Nyingkar nyingkur. April nembang durung kesene. Iya. Mas Bagong. Wiwitane. Enten apa lho? Niku ana sing ngomong Antasena penggemar banci. Mboten penggemar. Penikmat. Omonganmu lho, Pri. Gong le udut wis gong kok kebak kebul. Wiwitane nyingkar nyingkur. Aku ra
orang nyengeni kuwi ya priye ora nyengeni dongoke. Lha nyapa? Mula manajemen waktu ki perlu. Wayahe wayangan derek Pak Sino ya wayangan ning mulih wayangan ya wis istirahat. Nah, mulih wayangan derek Pak Sino jam 2 jek tok bacutke tetek rong jam ya wis to awakmu rusak. Ya golek tambahan kok. Kurang akeh, ora bersyukur. Lingsem yen ke muten. Ambengi ya wis tak tonton yang streaming ya wis sewengi. Lanci. Nanti ono banji kok turu ning kursi penonton kruku blendang. Lah gini ku Pak, di waktu setengah jam gue istirahat manajemen nah, waktu ngoten nek kudu iso ngono ngaso niku kudu raketang sedilo mesti kudu. Lah kudu, urung nek bojone mbringkal barang ora malah dadi rasito istirahat. Bojo kowe ndek bojo ta? Rasa dumum keneng kene nduk wong agek nikah sego pindang kok kok ndak. Bojomu nikah sego pindang iki apa? Nikah desa ngoten lho disekseke RT RW ngoten niku ning durung duwe kekancingan dadi durung duwe kartu nikah dereng duwe surat nikah dadi durung duwe kekuatan tan hukum kanggo putrane. Ning bojomu ki ya wong. Ya wong. Kowe nek ngomong ngono kuwi nyawang rono. Ya kok nyawang. Lah ngono kuwi wujute apa nek ngono kuwi? Lho, sing mbok tuju ki Pak Eno ta bulek ilahala. Klambine sing padha karo ngono aku ya, Nduk. Enek slerete abang. Pak Sino iki ora sanso sepuh malah sanso ngenomi ya. Dhisik nek gak akrung derek karo mangsaku kok cayane iki aclum bareng aku melu ya aku melu seneng ngono iki berarti aku bisa menginfluence orang untuk semangat semangat iki mundak enom ngono mundak enom mundak bergas dhisik wis ora kok bareng kumpul aku kok bergas banget giras lho jaman nang anik blorong kuwi urung gelem giras bareng ono aku giras ayo bacutke nak lelampahan kangka wuri alam penontonnya ono sing wis munggah panggung lho nak Mas Bagong Mas Bagong iki nyaru wuwu sae lho lho iya ora nyatek-nyatek kawane melu tresna tulus natyanengku bekas mara mangga ya yang liwat aku kelingan biyen tuku leren neng cagak bapak kulisan warna abang tondo isih rawan
sampunten lho Pak E sasar susur. Mboten apa-apa santai mawon. Santai nggih. Nggih. Mboten ditukani to? Mboten. Nah. Lho kok sinten jane ra duka kok kaya ngono ki piye to? Ngopo e gong kok bunga-bunga? Sing nyanyi banjine tuwa. Kula ra apa nyuwun pangapunten to penjaran menika kok nyuwun ngapura kok ya isih diwaoni lho. Wis. Pait. Iyalah wong menungsa kambonan salah lali luput. Niki senes kula niku. Penonton niku wonten Mas Bagong lho. Niku nek nyuwara sak penake dhewe. Oh. Mas Bagong iroh kowe kok iroh tawon ya Le. Lah iya. Pait ngono. Nek Mas Bagong rapopo ndarakku Mbak Limbuk sing ngono kuwi ra ya. Warane kan beda. Beda dirungokke mulo iki. Iki niki ndarantasena niki. Apri ra niki? Wah iya, jan umpama wedok kena tak pek. Nyapa kowe iki? Gelem kok kowe, Go. Bedane apa Mimin karo Apri genah? Malah sing tuwa nyaut menang. alah ya ora tak ngomong ning kene kon ngomong kok ra itu. Tak adol ayu gegegae ya, Pri. Ya no, men dialem Mas Bagong. Susulan Mbak Apri. Menika ingkang tamu ingkang rawuh dipun minangkang Pak Kurmatan Pak Camat. Pak Camat, Pak Camat dan Ramil. Kapolsek saking Dinas Kebudayaan Sleman. Aten. Kasipidum Kajati DIY. Yo yo karo Bapak Haji Hardo Kiswoyo. Iki sing calon Bupati Sleman. Nggih, matur sembah nuwun Dokter Bapak Sunaryo. Nggih. Pak Hardo Kiswoyo iki sesuk arep mencoba mencalonkan diri. Iya. Ya muga-muga ya kasembatan ya, Mak. Amin. Anggere gelem bayangan ya. Mangga. Ana Pak Kasih Pidum lho. Bapak Kepala Seksi Pidana Umum. Gelem ra dipidana? Ya ora ora ndek salah kok dipidana. Nek adik iki mlebune tipiring. Tipiring iki apa? Tindak pidana ringan. Kok ringan? Waria tetek, pengemis, ngono kan maksudnya tindak pidana ringan. Dadi ora hukum berat. Sampean kok nganti apal men lho. Ya apal tau keneng telung dino barang kok kula kok.
Maksudnya ini kone orang-orang ditahan. Ini dikai pengarahan dibina. Mula mlebune ning dinas sosial. Pidana ringan. Penyan pengen ngrasake pripun telung dina manggelungan ngene iki. Emoh. Iya. Eno. Mangga. Cek netlunet saning ati. Datang luntur saya hati. Ya ya yo ya. Gubuk asmara. Nggih, kapan dipun atraken? Sak kamat-kamatipun njen Mbak Limbo, jeng carakane. Jeng. Sujukno aku ki menang rupaku ayu, nggo rupaku elek ngono awake teng greges suarane ra masuk. Ngono ndah wong ledo moyoki ya, Pri. Leres. Tujune apa? Sujukno rupane ayu aku ki ngono. Ayu ki sing nyawang sapa? Sawang saka sedotan es ya. Iya, sangeten lho. Kejaba saka saking menika Mbak Mimin, Mbak Abel kita saking menika. Menika gelar budaya menika ugi menapa pisungsunganipun menipun Bapak Lurah Sunaryo. Ya. Sing wis kepareng purna tugas ngono. Nanging penyanyipun ugi tetep sumadiya benjang menawi badhe dipun daulat dening masyarakat supados ngasta kepala desa malih. Ngono ya. Sip, Bapak. Tur iki kabeh mau disembadani Pak Lurah dhewe tanpa memungut biaya speser pun leres masyarakat luar biasa. Hebatnya Pak Lurah, tepuk tangan kagem Pak Lurah. Wis cetha kaya ngene kok ya nek ngantek sesuk ora ngantek dipilih kok ya alah kaya ngono kuwi. Pokoke sesuk ngantek ora wayangan meneh oh titenono. Kok Pak Lurah kok mbok incim iki lho. Ora ngincim lho jenenge nek niat baik iki rak ya disegerakan ya ora apa-apa to. Apa dipenen saiki? Lah napa kula DP sakniki pun Pak? Maksudnya kok malah kowe sing DP iki piye? Lah men ora pindah dagelan. Men ora pindah gamelan. Ya, matur sembah nuwun. Nggih. Menika kala wau gubuk asmara. Sampun, nggih. Podhang kuning ya ana. Sampun. Ya, gereng. Ya diaturake saiki podhang kuninge. Podhang kuninge, Mbak. Sinten? Elisa. Ya. Ayo, Di Elisa. Iso gojek karo Mbak Mimin, Mbak Apri. Mangga, Dok Elisa. Nah, nek nah, iki asli ayu nek ya Allah. Polahmu ki lho, Sa. Kamu kenapa? Alhamdulillah saya kamu sakit. Saya enggak sakit, masih bisa difungsikan sebagaimana mestinya, Mbak. Beneran? Beneran. Kamu sakit tapi pucet loh. Kok kamu tahu sakit? Deh. Coba pegang. Coba. Tuh kan dingin. Dingin. Kamu sakit. Ini enggak panas, sing kene panas. Ora sing loro. Sing loro ki Apri apa Mimin toh? Yang sakit itu Kak Apri. Apri, sehat-sehat ya Kakak Apri. Terima kasih Elisa. Jangan sakit, hati-hati. Nek dia sakit semuanya kok. Kenapa kok sakit? Kok semuanya ki apa? Aku nang sebagian sing sehat. Hah? Sebagian iki sing endi? Engko tak foto. Gila nih. Ojo. Mimin iki sok molak-malik lho anggere. Pripun ta? Cedak wong wedok kok njur armari. Lanange ketok. Iya. Ya temene nyamang kahanan kaya ngene ayu gak resik gak kaya. Kalau lihat aku gimana? Gak kaya bocah rung di dosa kaya ngono. Ya Allah. Yo pancene kok ya. Pilek-pilek nek ireng-ireng ro kahanan ngene iki piye kan suarane? Yo wong bodoh tok sing nyamang kahanan kok ngene kok ora kesengsemi wong bocah bodoh. Kowe kesengsem ora? Kesengsem nganggo banget. Kesengsem. Kesengsem. Kesem. Ya ora terus goceki kono kok lara masak. Nek kesengsem terus dadi mali lanang po? Ya, aduh. Dadi lanang. Ya. Tenane. Tenan. Kok sanggulan? Lho iki nang panggung. Oh, dadi mengko ya. Tenan lho. Tenan lho jam-jam 3 kae lho. Ya jam 3 lho. Ning aja saiki dong, Mbak. Piye kenapa? Aku rung jamu ya, Mbak. Jalo pas enak lho dua ke. Aku duwe aku. Alah sa paling pengko gur dililang liling tok. Kok dililang liling. Terus gak iki gunane nggo apa? Cek. Niki ngaturake napa pedang kuning iki? Pedang kuning. Siap. Mangga. Pun aturaken podhang kuning. Ya. Podhang kuning terus ya. Ora ana manuk liyane ya. Sing apik podhang. Ana sa. Apa wae? Manuk gagak jejermu. Sing ndi kiwa apa ta iki? Kono. Kae no. Oh, kowe jelmaan gagak wati.
manuk gagak ki manuk simbole kematian iki lho nduk ngerti ra. Jangan. Lah ya ayo ora to. Hati-hati, jangan mati. Enggak boleh gitu. Jangan kau mau. Nanti semangat kalau sehat. Iya sehat ta. Ya nak. Nadian wucu temong paksi apa sikile? Podo resike, podo putih. Ya beda. Wong putih gane sikil buka telo. Rawang ngono, tetep nggon aku nek mak mbak iki mak apri wangun sikile lah iki lho kok telo koyo asem. Kaya telo. Apa kok telo? Sing rebab ki duduk wong wedok asli kok malah gerdungklo. Ae Mas, pas tak cedake mah kok bergasok barang wedok asli kok dungkluke apa wedi karo bojomu to Mas? Lah marang nyamang kowe sing ati kok buru. Lah gek menep iki lho Le. Ora dek iki amit-amit ojo nganti anakku koyo banci ngono. Lah koyo banci. Mbak Ayu ora lagi mbobot iki. Oh lah jaga anu ya Mas aja sok numbahi masak ngejangan kowe kabeh. Bojomu kok ngruk nang omah ora. Ya Allah. Potongane gendho kok mbasi bis. Aja wedi. Tresno karo bojo, sayang karo bojo ki ra apa-apa ning imam keluarga tetep kowe. Kok wedi karo wong wedok ya ora kajen dilesi-lesno kowe. Kowe tetep imam keluarga. Wong lanang kudu piye kudu? Imam keluarga kowe tetep tegas. Ning sayang sama istri harus hukumnya. Nek karo Mbak Ayu kon gaweke wedang. Malah wedangku ndi? Mbok ngene dhewe kana. Kowe ngerti ra? Iya. Mau menang sangar tok menang kesingi alah rasem boto klaru lho tegas itu bukan berarti gak sayang sama istri, tegas itu wujud sayangnya karo bojo. Men diugemi, men imame kuat, insya Allah makmume ya kuat lho. Wong lanang kok diwejang banci. Lah niku ngomong banter omongane gembelo sirahe tok karo sing wedok Mbak Simbis. Nek jek pacaran kae tunduk sithik ra apa-apa, jiko atine wong wedok wis bojoan kok dadak tuntung. Aku ngajani lho, ngajari apik lho njogo prajane wong lanang lho. Apa kono ki nunut sing wedok ya? Tapi ya lho iki. Ora ya. Ora, oh ya alhamdulillah. Semangat ya Mas. Ya nak. Dari Raden Ngabehi Marsudiyono SH Lurah Tambangan Mijen Kota Semarang Kagem Pecinta Wayang PWKS nyuwun lagu Bojo Anyar. Wah lagi pamer bojo. Pamer bojo mbok nami ini kok mbak Bojo Anyar. Oh Bojo Anyar sing lagune sing piye Bojo Anyar pamer bojo. Aku tak mau jika Allah aku dimakbul pulangkan saja kepada orang tua ingin. Ini nak bujanya lagu lagu kebangsaan. Bujanya lagi lagu nganggu keyboard tinggi saja itu. Pamer bujanya ki nek. Ya mungkin diganti bujo loro ya apa-apa. Abang biru. Pamer bujo yang nganggu keyboard. Yo nanti menikah nuwun sewu nek wayangan gue nanti dia minggam lantok ini ki. Buat menawa Pak Ngabe ki kulino dalang liyane mbok oh. Tau sing nganggo musik-musik kuwi. Jane mboten ngangge anu gamelan nggih saged lho. Anggo apa? Icik-icik. Saged lho, kula multifungsi ya nganggo icik-icik ya iso. Ah coba aku ndek icik-icik gak coba. Coba icik-icik. Lah kowe kowe. Dicoba coba. Ya, cepet. Mantek jaman semono ya.
Yo. Ding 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 ding. Kusik. Seneng aku iki. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta. Ada dua cinta. Biarlah aku yang mengalah. Tiada mungkin satu ranjang ada tiga nyawa. Ada tiga nyawa. Kira kan rokmu sepiro kae? Aku rok mini semene. Roke sak mene. Rok mini semene iki. Agen ning arep mobil nek arep piro wong bagus tak dadi cincinke titik ngono. Paha om. Paha om. Jaman dhisik. Nek saiki blas. Blas ora leren. Oh, alah. Wis dibaleni. Sampeyan wis diparingi rezeki lumantar berkesenian ngenten iki ora aso. Alah jenengan nglimpekke aku ya. Kok nglimpekke piye lho? Tanggal 24 aku ora dijak ning dinas sosial, aku ngerti. Kabeh ngerti jadwale Pak Sono nang ndi. Ngerti aku mau trimo meneng kok. Medeni iki bancine nenek sakre rene. Iki aja Pak Lurah marga luwe iki metekke tenan aku ya arep dilimpekke bengi. Oh. Janji ana sunan. Wis sok sik omong sapa ta Pak Liko aku nang dinas sosial iki. Pak Untung. Aku kok iso ngerti saka Pak Untung. Pak Untung ngeten iki, aku wis jawab karo Pak Sinon kejak mimin, mboten sangge mimin mawon nek apri tok ora apa-apa bancine tuwa ngeget-gegeti panggung ngoten niku. Pak Untung lho niku. Ning ketok ya, oh ya ta. Aku arep tak omongke liat WA. Engko ndak marake Suloyo atau pribadi. Meneng panggung men kabeh pamirsa ngerti. Mencantumkan nama seseorang apalagi kuwi kepala ketua kepala dinas sosial provinsi lho. Nah, berat lho ya. Berat lho. Berat. Pak Untung tak takoni muni ora, ya ana banjir jebloske paku jaran. Di streaming lho iki. Pidana umum kowe. Oh, buktine akeh lho iki. Apa ora saksine akeh lho matane. Ora ditelusuri sik ngono mosok langsung jeblos paku jaran kok gampangan paku jaran to. Anu mang telusuri liyen Mas. Amang wis muni. Iki nek Pak Untung mresane oh mimine kurang ajar iki. Wis saiki Pak kocap kowe wis kocap. Ini diteliti kowe esuk tetekne nendi? Terus digrobyok. Duncalke nang truk bubuke nang. Elisa iki kok modar iki to kok. Syukur, Deng. Syukur. Anu, Deng, anu nggih dinas sosial jeneng-jeneng kula mboten nderekke jenengan ngoten men nggih ra apa-apa. Mboten sah langsung dianu Pak Untung lho kula wis dina dituntut kula wis bolak-balik ngandani kanca-kanca to. Dinas sosial iki tanggal 24. Mula tanggal 20 kowe ndang lunga saka omah. Terus digawake truk kowe tenan yakin. Kok rekoso men ya primo kleru ngomong kok ana truk marane omahe ya jane piye to kuwi? Iya jelas lah. Ngangkut kowe kuwi kok mangsane. Ya kowe bareng no. Ya ora wong sing ngomong kowe kok. Lah aku ngejak bola no. Lah sing salah kowe sing ngomong kowe dhewe kok. Ngapunten nggih Pak Sino. Ngapunten lho. Kasihan deh lu. Pak Seno. Kasihan deh lu. Sokol. Pak Camat. Njaluk ngapura ki ya nyerak ngono kok saka kadoan lho. Nggih Pak Seno nyun pangapunten. Jukne ora sembrono. Ingkang wonten dinas sosial kula didhawuhi ning kula kleresan pun mboten saged dadi mboten mboten amargi panjenengan ngendika mboten remen kalian kula menika mboten. Aja sok gawe-gawe. Ning saestu paring pangapura kalian kula to salaman sik ijab kabulipun kersanipun wonten. Kon mlathok sirahmu. Pri kok saya gegiri sih kaya ngono ta pri kok dirayu biasane dirayu. Mas Bagong kuwi aja ucuk-ucuk Mas Seno. Ucuk-ucuk apa? Ha iki julaganku e. Mas Bagong sajake njaluk dimiki le. Ora sudi mendem aku. Mbok di ngendika mendem ki nek rung ngicipi ampun ngendika ngicipi rumiyen ngene ben ngendika. Banci umur 46. Ngombe ngene banci umur 46 kaya ngombe anggur wayu. Gempun ngeten mawon kanca-kanca yoga nek bojone iki is umur 40 kira-kira nyawang seniku sepet mangijolke sing 20-an nika loro. Dadi kan lu. Ajaran sesat. Iya, dibajetke Mbak Elisa. Iya, Mbak Elisa. Wasa wenggalan kula. Di sing sati lelek kowe.
Kowe ngopo kowe? Aku ngawe mburimu kok. Eh, PD. PD WDR. DR banci tuwa. Ngene lho. Elisa. Ndarane nyingsoti aku. Ora ya, ya nyingsoti le wedok kan pagong lanang. Tua sar tak jak ning sor tebok kono. Jenenge iki anu jajan menurut golek jajan sing rada sepi. Aduh, anarki sok calek meni suwe-suwe. Golek isi podang kune. Pak Lurah pikantuk salam saking Pak Lurah Condong Catur Tunggal. Nggih, Catur Tunggal. Agus, Pak Agus nggih. Nggih Pak Lurah. Nate ndhawuhi rumiyin nggih. Ibu bunga henga tiku halah bisa nyantai paleni sing konsentrasi nyang hanya ding bisa dati tambah. Apa tenan Bu Dewi Minang? Kok sengsem ana kula ngono nek. Kandhani sesuk sekolahne nggo napa? Yo, diacari. Diacari lho Bu Dek. Sekolah nginep 3 dina. Yo tenan lho. 3 dina ning kono. 3 dina kono perubahan. Kowe male lanang mah topan aku mumet. Mangga lanang iku. Heso awan ning omah wis ora kerasa. Thank you.
Ya. Simpan won. Ya, hati-hati nok. Nah. Saiki wis pinter sopan santune saiki ya wis wis becik, wis ana perubahan sing signifikan. Nek babakan logat wong wis wiwit lair wis ngono, piye lek rupane. Iya. Wis dadi watak. Ciri wanci. Iya. Wis ora iso wah. Ya wis mulai alon-alon mulai dididik supaya alus. Iya, pancen bener. Heeh.